Iya. Anu iki, Bu RT-ne ya teko ya to. Sing urung teko ki Bu Kasune. Ini tak Bu Kasun. Nih. Bu Kasune urung teko lek Bu RT-ne wis teko niku Bu RT-ne ya to. Lurai urung teko udan. Iya Bu Lurah enak iki, Bu Lurah kae, Bu Lurah kae. Pokoke ngono. Oh, pakai no. Iki sing ora kompak sing urung teko. Lek sing teko-teko kan kompak isine ya. Wali kota nih. Kok gowo kuwi? Ya wis cukup ya alhamdulillah ya. Mang duwe dhewe. Apa grader-ati dijumoki mati petok kon dhuwur. Saiki wis mlumpuk iki san. Gemi men foto. Apa? Waket aku ki mengke. Seneng ombo kuwi. Jan. Kompak nih lho. Bola, bola. Kelaran. Wis ngene matur suwun.